Wangagung muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Bapa Penemban sarawujeng ngandika Bapa Penembaning Saka Lima ingkang putra pun punta dewa ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhapada paduka Bapa Penemban Durna sesembahan kula Bapa Penembaning Saka Lima. Kus wala sila bertobo, soal gimbal, semua rantai, hawala, hawala. Kula nuning geger. Sampun kula tampi asung pambaganipun anak Prabu Puntadewa. Dateng ing Bapa ing Saka Lima, karya bombong raos ing manahipun ing Bapa ing Saka Lima saha. Sawanipun ing Bapa tansah mangya widodane sekala. Mboten manggala setunggal menapa namung kepareng ing Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa. Konjuk ngerso paduka anak Prabu Punta ing Ngamarta ngger anak Prabu Darma Kusuma. Sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ingkang putra Bapa Penemban. Mugi kasekecakno anggenjengan dika lenggah wonten ing madyaning datulya negari Ngamarta dinten sak mangke menika Bapa Penemban Durna. Oh inggih, inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa ing Saka Lima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika ngger kawula nonton. Kawula nonton ngger. Bapakku, aku ngaturake basaku katuro. Durna guruku sarawuh ana ing negara Ngamarta. Durna bapakku. Ora kudara iki? Iya. Oh iya ya ngger, anak aneng anindita bocah mursid iso mikul dhewe mendem jare karo wong tuwa ora kandhek ning pangucap nang kababar dadi pakarti. Ora kudara kowe mbagekke karo wong tuwa gawe gedhe ning ati ning wong tuwa ora liwat. Pengestunku tanpa nono ya Werkudara. Yo tak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakno nggon mulungku ana ing negara Ngamarta. Madaning datul ya negara Ngamarta Durna bapakku. Oh iya iya. Wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngamarta dina samengko iki, Bratasena. Bapa Penemban. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya anakku nekula sedewa tak tampa. Gawe gedhe ning atine wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa Saka Lima tampan ana ya pinten pangsen. Lha niki kula pun dinggo jimat paripe. Nokon kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Mugi warengo pinarak ing langkung sekeca Bapa Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga. Kula takon ning datul ya negara Ngamarta dina samengko iki nggih. Nekula sedewa. Saestu adamel kaget sotaning manahipun ingkang putra Ngamarta Bapa Penemban. Sarawu paduka Bapa ing Saka Lima mongko sengkan-sengkan datanpa keboyang menawi alit utusan cantrik Saka Lima atur nawawa agemipun paduka Bapa Penemban utusan cantrik paring uning mobil iki lenggan sak mangke kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta Bapa Penemban ingkang putra Ngamarta nedya nyawisaken rata kencana saha nyawisaken hermawar kinaryo amiji yampian paduka Bapa ing Saka Lima kacina tandha bektinipun ingkang putra Darma Kusuma sak kadang kadean dhateng Penemban Durna ing Saka Lima Bapa Penemban. Oh inggih matur nuwun nggih matur nuwun dene mekaten anggen paduka ngaturaken tandha tresna duwe Darma bekti dhateng tiyang sepuh kados ing Bapa ing Saka Lima. Namung semanten tata bocara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menika paduka kopi sungsungaken dhateng Bapa ing Saka Lima. Menapa paduka mboten kemutan bilih sunipun Pandhawa menika tasih anak-anak kula piyambak. Pandhawa menika tasih siswa kula piyambak mila pangraosipun ing Bapa ing Saka Lima pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tan prabeda kula menika wangsul wonten pertapan Saka Lima. Pangraos kula Ngamarta menika tan prabeda kalian Saka Lima tan prabeda kados diri negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Penemban dene mekaten miyos sing pangandika maduka Bapa ing Saka Lima akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Puntadewa. Oh inggih, inggih. Ingkang salajengipun kepareng wambabarana ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Bapa Penemban menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging naiwadi tumraping para kadang sentana. Miwah para Pandhawa sanesipun monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton.
pepanggian catur nitro kelawan ingkang putra ngamarta pun Darma Kusuma bapa menembang matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih akarya cemeblong raos sing manahipun ingkang bapa ing suka lima dupi kula nampi timbalanipun paduka anak prabu ingkang mekaten menika kala wau lan mugi andadosna ing kawuningan ingkang sepisan sawanipun ingkang bapa ing suka lima wonten negari ngamarta menika tuwi dateng kawidatanipun anak-anak kula para Pandhawa jernyatanipun najan para Pandhawa samangke sampun mukti ngawi bawa Nyakrawanti wonten negari Ngamarta. Ewadene Pandhawa menika tasih kula rengkuh kados siswa kula piyambak. Mila wonten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejeripun tiyang sepuh. Tuwi dhateng kayuwananipun anak-anak kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Matur sembah, sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapa menemban. Awit saking pangestu maduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan. Niring sambikala anggenipun sami mapan wonten ing Kroja Ngamarta syukur syukur nggih syukur rinten pantaraning dalu mboten kendhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat supados paringa berkah dhateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Ngamarta inggih bapa menemban matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene dungkap ing ngangka kalih mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang bapa ing suka lima menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Pribadi kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Koko Prabu Ngastina. Nun inggih kasinggihan mekaten. Menapa wigatosipun bapa menemban? Menapa Koko Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa? Utawi Koko Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa lajeng kalepatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi upamiya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa lelabetan menapa ing sampun katindakaken punta sakadan menika ngaten namung saderengipun ingkang bapa ing suka lima menika punjo atur menapa dipun parengaken radi majeng anggen kula ngabiyantar ngersa paduka anak Prabu Puntadewa supados sak mangke sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ing bapa ing suka lima nggih kula semanggaaken bapa Kremban purbawasa wonten asta paduka bapa menembaning suka lima oh nggih nggih matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih anak Prabu Puntadewa hendra ingkang muswita rum siring samirana mri sekar kadu saken tumaratap raos sing manahipun ingkang putra ing amarta pun Darma Kusuma dene mekaten ya sing pangandika maduka bapa Kremban mila ingkang saking menika sumangga bapa latur paring dawuh menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Koko Prabu utusan kawan bapa Kremban Durna supados tedhak wonten ing Praja Ngamarta oh sampun
ngantos gadai raos kuatir ngen estunipun boten bab ingkang awrat namung ugi boten perkawis ingkang sepele liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten menika ngaten mugi andadosna ing kawuningan estunipun male-male menapa sampun wonten tigang candra tanggal lengganing kok dinten sak mangke menika negari ngestuna kados ketaman welaing jawata negari ngestuna kados ketaman pegebluk monggo kathah para kawula kenging jing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuan boten saged tukul lang rembaka sedaya pecah kasulayan kula mboten aneh menawi negari ngestuna tumunten awis boga awis wastra andadosaken nungsang puyang sanjaning para kawula budhal bingung sami loro boga tuwin wastra dumataan boten dangu dawaipun sesakit ingin tu mau monten projo ing Amarta utawi negari Ngastina kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya kula piyambak ngawruhi nggih kula piyambak nekseni lumadosing pegebluk tumanduk wonten negari Ngastina mboten kanyana-nyana negari Ngastina ketaman kados mekaten menika tumuntun ana Prabu Duryudana ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata sumados anambak rengkaning praja panandhering ngatindakaken gagar wigar tenantuk karya tumuli dangu ingkang bapa ing saka lima ingkang bapa pinasran sumados sambirat memelaking jawating tumanduk wonten negari Ngastina wanci anggara kasih ingkang bapa ing saka lima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan meminta dhateng panguwasan ing Dat Kang Murwedat sumados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa nembe udah kawis setengah hari anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawan dewa sampun karawan jawata nuni nggih namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh Begawan Durna aja kuwatir Mas lan Sumelang kang dadi ati kita negara Ngastina bisa waluya nerima lodat temah jati jati temah mulya yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta Jawata ngaten menika angripun paring dawuh Gusti Durna bapakku mertudara piye mestine yen dewa paring sasmita marang ditahi mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa mbah wisike sapa adat lupiya sing wis kelakon kaya ngono kuwi ra adat lupiya sing wis kelakon iki ora patiya kelakon kok Werkudara dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake ora ngetokke salirane mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna jugar anggonmu tapa aku mengongi wae mengunengen ewadene sepo sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa tumuli aku tingkem netraku tumuli dewa mau karo saking gone paring pangandikan paring pangandikan piye negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa siji tombak karo welang loro payung tunggul naga telu pustaka jamus kelima sada mongko kuwi pusaka negara Ngamarta lah Ger, soalipun ing bapa ing sekali mau wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika, wonten sukali lan ing penggalih paduka anak Prabu Ngamarta kepareng paring ngampil wujuding pusaka tiga. Iki menika tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat lima sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga, tumbak karo welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka telu kuwi paribasane pepes bayu kang tapis Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka telu kuwi engko mbok nggo tumbal ning negara Ngastina tegese pundhul Pandhawa bakal kelangan pusaka yen Pandhawa kelangan pusaka wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau mung ginarya tumbal ning negara Ngastina bener sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem bener tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta kusik Werkudara
nek le mendem suwe iki iso ilang. Nek gole mendem ing sametara sedela wae. Dipendem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengenyan wis pegeblok kuwi mengko sirep-rep. Kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara ing Amarta. Wah. Kuwi tenan. Iya. Ora goro, ora goro. Apa tau tate Begawan Durnagara karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh-waneh karo kowe? Nadyan ngelmu sing rungsik lan rumpel nggone ngupaya, aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau tak kon golek Banyu Suci Perwitasari, nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tido-tido karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tido-tido karo pengendhekane Begawan Durna? Ora perkara tido-tido. Ning iki perkara pusaka telu negara Ngamarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tido-tido atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Prakudara? Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana kana ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating sebar ora karo-karuan mergo ketaman pegeblok. Oh, Werkudara, soane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Loh, kowe diomongi nyayel. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonmu iki pancen ora ana iki. Mula sok maca warta, mosok maca apa sing lagi ngomandang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tak gateake. Yo, monggo mantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah yen mbarep kakangku ora maringake sing gedhe pangapuramu, aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Tumbak karo welang yang lan payung tunggul naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak Ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapak penemban, wonten dawuh, Ngger. Ewoh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal, mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhi. Menika kagunganipun Puntadewa Werkudara Janaka tuwin kembar. Namung mugi dados ning kawuningan dinten sak mangke Pandhawa nembe gotang bapa menemban. Loh. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yai Arjuna. Ingkang sampun sawetawis Candra nilar negari Ngamarta nilar kasatyan ing Madukara. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Mboten wonten baban ingkang mengondho ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa menemban sakmenika ngaten kemawon. Bapa menemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun. Kadang kula pun nyayi panengah mangke menawi Yai Arjuna sampun pinanggih. Kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Lho. Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten bapa menemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka iki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake. Ai Janaka nek ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka ngene lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketungkul lungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga sesasi ana ing omah mengko telung sasi lunga meneh. Wah, kula Durna bapakku
gandeng kowe pendhita iso golek tombo tumrap raping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nyinang endi dununge Janaka. Ora kudara. Iye. Nek kowe mau-mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa iya ngono? Lho. Bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Lho kowe yen makon karo Begawan Durna babakan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggone bakal mboyong pusaka telu. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana kedaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan yoni. Ngamarta kok kaya koncatan kekuwong, kaya peteng dedet. Saka pitunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi. Durunge itu lenggaya diku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paringa dawuh, Janaka mapan nang endi? Mengko aku sing bakal ngajak bali marang Projeng Amarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ning bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Heeh. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah. Kuwi wangsulane bocah cilik. Panjen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ken. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapak menemban? Inggih krana nggih kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapak menemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beto rumiyin, tiga cacahipun tumbak para welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketinggal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang bapa ing saka lima ngger. Pandhita kang kinarya wangsit Bindo kumbang ngajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone miang kali geng kangkung. Oh, taksimi beruluke ngungkuli langit. Taksimi beruluke ngungkuli langit. Oh, pandhita kang kinarya wangsit Bindha Kumbang Noteng Amarta Prabu Darma Kusuma. Datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Midhangaken sabdanipun ingkang bapa nenggih pandhita ing saka lima Begawan Durna. Anyarengi gedhering jaba. Sami alok yen kono
Nayaka ing minggah madaning Datul negari Ngamarta. Tanah sanes kejawi amung utusan saing areng kadempel miyak Kang Samya Sumewa akarya cingakno teng Ngamarta Prabu Darma Kusuma wau. Toro yo jagat pangestunggoro gawe kaget tak kira yen to ratu sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak waspadake raine ora panglingi kira Bagong to. Wah, caedan. Linyilih sandangan nanti. Tak kira nek anakku Gatut. Omong Kiai, Bu. Bagong, kok liya bisa-bisane ing ngatasé dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Ngene nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Bagong tak dawadana sinuwun. Iya ora dadi ngopo Bagong.
Betah-betahipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya, Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra, putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun ponakawan Bagong. Wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apike ora nganti dhehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong ta iki. Oh, lah penemban duno barang teng mriki. Oh iya iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho Radong. Sing penting kula langgo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Pono kawan Bagong padha rajo sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala. Kepanang kula ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjung saripun Wuh Prabu. Wuh Prabu dengkul matos. Mengki tak kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Bagong Wadrarjo. Nun nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggo. Nggih. Aja dinggo sanggon-gon, kondak kleru lek ku nyebut. Mboten, mboten mengke iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa-apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padharjo sak praptamu. Pengajenipun Begawan Durna wilujeng ning sambikala. Oh iya iya tak tampa. Wis tuku taman ana Bagong kula pundi nggo. Nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padharjo sak praptamu. Ponongan Bagong Padharjo sak praptamu. Pengestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong. Tak tampa pengestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pengestuku tampanana Bagong. Nun inggih jimat. Menana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Inggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klopo apuran tambah bila wan terlepat kurang gen kulang jatuh sampun pun Prabu Darma Kusuma injora dadi ngopo Bagong matur sembah nuwun dungkap angka kalih mugi dados ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gini. Bapakmu ajeng pejah. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka niku nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leren mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal saring usorodo. Saniki tenggriya nika mung kantun kecap, kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa mung mripate tok sing urip. Mung kecap kecip. Nek maampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak-bapak rasane nganu gegere ngawak nek mati ya anak-anak wis ikhlas ngonten niku ning bapak tetep mboten purun sedo monggo nek bapak sedo niku kula bahagia wong edan bapakne mati malah seneng entuk lemah akeh banget iku lho wah warisan diame-ame lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged. Omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah yo lek momong ki seru wae.
kok njur kaya bapakmu mengke ndak ora padha karo kasunyatan mergo sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan upamane piye kidul dusun ana ula gedene sak jempol mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu kabar kali kasunyatan boten padha niku sakniki pun lembrah iya Bagong nggih ngenten iki Bagong kok wis seru ya Bagong aku iso mari yen kowe nyuwun ngambil pusaka telu negara Ngamarta kula ya semaur apa Pak matur sinuwun Prabu Punta Dewa, nah aku butuh pusaka telu nggo nambani awakku. Pusaka telu ku ya apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wasiloka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mewirawiri. Tumbak baru klinting. Ora welang, tempe karo ora welang. Ora welang. Tumbak karo welang angka loro payung mata. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mata. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung tunggul naga. Payung tunggul naga kali perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Nah, Pustaka Jamus kelima sada. Nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi sinau Prabu Darma kusuma maringaken kanthi ikhlas sing penggalih, kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Ateges sinuwun punta dewa menika menggalihaken labuhane bapak nggone momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelem, wiwit jabang nganti claprang. Nek mung diwisono ngampil pusaka tigel mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene sinuwun punta dewa ngekai pusaka telu menika. Kula sampun macak cara giatut kaja. Kula mboten ajeng wedi kali sinten-sinten nek perlu kula untir kabeh. Wah, Punta Dewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dhewek ora iso dienggo dolanan. Ora iso padake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Jen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sopo? Sopo ta? Aku iki nek omong sok ngawur e. Lha nek nek nesu medeni asli nek nganti sampean mboten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar ora tau njaluk undak-undakan apa-apa omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon niku ya bapak ora tau gresula nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya ngusadani bapak kok awel kok ora ikhlas ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten ternyata Pandhawa dilabuhi sepenuh sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabeciane karo bapak Bagong non pusaka kuwi nggone Pandhawa 5 kowe ngerti lho mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku maring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka.
ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso golek indaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa golek Indara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken wae, Prabu. Kok ora kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sak mangke mboten pun paringaken, geger sampun, geger negari Ngamarta. Sinten ing mbate ngendhakaken dateng pun ponokawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya, Bagong. Piye paringaken napa mboten? Kusik. Iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawing Bapak Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Kan Durna? Iya. Kan Durna mbutuhake pusaka telu sebab e ngestina ke Taman Pegebluk bisane Waluya tinung ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangkene yen saniki kula tak takon karo sampean. Ponokawan karo ngestina abot sapa? Ngoten mawon. Ponokawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndherekke sampeyan niku nganti sikil digo sirah, sirah digo sikil, ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampeyan kok ajeng mbayani wong Ngastina. Sampeyan lek kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ha nek cara Kurawa, nek cara kula nanti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa ke Taman Pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Rasida Yuda. Ya. Sesuk. Wah, rasida ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa orang gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip iki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, lu dilopethak. Getih putih. Caedan. Iya, Bagong. Nggih. Tegese lu dira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso gatekke karo kawulane, ora iso gatek karo kawula cilik kaya kula niki. Kula nuwun pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri, menika watakipun Nalindra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing butuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sinom Prabu Sri Bathara Kresna. Sinom Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Lha nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyinipun bukan Durna trimpahipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggalihaken berkas Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang niku kodhok gedhe, kekeleng menika leng.
kangkung-kangkung neng kemawon tak blek lendute modal. Mboten mawon mboten sa sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine mung ngargahe cintakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketaman pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring bus bakang. Karo Bagandana mboten ngeceh niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung gunake ngelmu titen. Lah, gunake ngelmu titen. Durna sengkune Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinerja nambak rengane kula jeng Gustina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngene kowe ndakwa karo aku, kula ora keperkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuhun Prabu Darma Kusuma ajeng meneke pusaka dateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampean kula kudu ngalah, ora sanggup anggo padu. Iki ku ngalah padu mergo wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 27 wong elek kala mripat. Semar kae yo mong kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati yo iso ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran ya arep gelut e. Lurne nganggo sandangan kasatian ki ribet dadak benake telat bau. Dadak netepke ira-iraan. Cecah iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nene mboten kula ajangi jembar ndak ming sakepe nake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lha kok dadak takon yo kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora awak wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener. Sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja ngomong Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyar-manyar ra ning Ngastina. Ana sampean niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbuka kalah terus. Aga sampean ajeng nantang karo Bagong. Sane ngene. Sampean butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lah kewanen bocah iki kewanen ucape ora mbok pikir dhisik wis tak pikir Mbah wis tak pikir aku ngerti kowe nggo Kurawa ta kowe gleleng nggo Kurawa kowe iki nek dhewe ya mung cekutas lekutis ora ndek kewanen apa-apa ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamawa Surtayu Surni sinden ana ngene iki kowe mesti gleleng kowe mesti kaya ya-ya kowe ning slamus apa ki sasuwene urip Bagong Indralah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun kruyun Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten dene ana sing isru-isru leh kula nesu ora nyawang sapa-sapa amok kabeh nganggo tata krama ora nganggo. Gini wedi. Ngono gedhe. Keserem. Nganggo akeh lendhoke. Heeh. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo bakal ngono sing tak wedeni apamu. Ayo metu coba. Lho kowe kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane ada
ora. Aja tangi njobang. Rugi. Goblok ora. Aku ra guneman karo kowe sing ora ana. Nek panjenengan ngomane metu to, Pak? Ayo, metu on Jawa. Sanding karo Begawan Sena. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajange pasulayan. Ning Gandeng Bagong pun ditantang. Nendi, papane wong neter kanthi dayan. Nang alon-alon negara Ngamarta tembake kowe apa aku sing tekane pati. Wo, pendhita tak ingel-ingel jane ati. Ya wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kalau ora diwangi ya mudhar tenan. Belajare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye, Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sopo? Dara Gagacan, Dara Antarjan, Dara Antarsina. Wah, aku ora weruh. Ning pendhak-pendhak pasewakan mesti eneng Gatot Antarjana Sena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngampil Dara Antarsina ya. Nggih. Yo. Dara Antarsina matur Gatot Antarja, kula suwun ngampil. Sawarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana dulu. Kon mundur ke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun dinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong Aja kaya bocah cilik. Darana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darana Dara kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu aja di boyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lain batin. Yo, wis mongso borongo. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya yo Bagong aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe Kisra negara Ngamarta kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mongso borono nggih nyuwun pamit jinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Dora-dora nyuwun pamit. Iya Bagong nyuwun ngambil Kang Putra. Iya wis kono. Tak paringi ngambil nggih ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun pun tak dewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus lima sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen mau ngranti suwe banyu sinaring. Nggih to? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Kudara. Yo, ora mangkat to. Oh, mangkat sih ya, Jem. Gini selang dedau. Wis wong isih lemu kuwi adik kula. Rondo. Wah. Ora ngabari aku. Aku iki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngantar mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit ndara iki, Ndara. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjongko nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartamarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut to. Yakin kula jak gelut mesti. Iya mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane Ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning Ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, kita tresnamu karo Pandhawa. Mekanten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Mula kembar mamit. Yo sing ati-ati. Yo sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya yem inggih ngatos-atos.
Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak durna iki arep sewiyawi-yawi ta? Iya. Mergo apa nggih? Yo sing ati-ati. Sampun to, iya sing ati-ati. Ndara kembar, iya sing ati-ati. Kula tak medal jawi mbuh rawang surat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ini ki ngopo? Sangu. Orang gawa duit. Wah, ora duwe. Waduh. Urung ngompo wis muni ora duwe. Lepon, ngaten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan. Nun iki. Wong mboten nang ngangge gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki pate andhoko wono to iki? Inggih. Soale sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun nggih Lurah Bapak. Kuwi nggo dhe 300. Beto. Nak sini ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Rekudara apa? Sabubaring pasewakan Andhakawana wene ana 300 ya. Mungkin ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, para kawan kendir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Kok jejekane? Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo. Yayi, ana apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing ngarepen. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawuhna marang anak-anakmu sak biantu lawan Bagong. Yo. Si piye ngore bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingin bakal matur lawan bapa Premban Durna. Babakan nggone Mboyong Pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta rubo. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas budhalno kang padha sebing sun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara Purna Gadhing Pananggilan saha sun ngedaton jlok saking gambar kentara kinampit gambaran gading kadhelaken sanggaring Premban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngambil upacaraning Prabun kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Nararata katinon saking Mandrawa kaya sesanti kamulyane. Thank you.
prastawa long tinampen kayon utawi gunungan saking Bapak Camat Kota Boyolali tumanduk dateng Kiai Dalang Ki Sena Nugroho bertandani toto coro upacara sedekah bumi ingkang dipunadani warga masyarakat Penggung Kecamatan Boyolali ingkang kaping 170 gangsal sampun rampung. Pramilo dateng para tamu sinedahan kagung Soputri wilujeng kalu wilujeng lenggah kanthi prayogi sinambi hampir sani ringgit purwa sedalun atas kanthi lampahan wahyu jati wasesa ingkang kababaraken dening Kiai Dalang Ki Sena Nugroho. Pramilo menunggu wasana ning atur kula billahi taufik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun semoga nuwun. Yeah.
Soko Kumenyar. Mangken tanpa siring mas-mas murupi ngelangit Mastu Bromo Sidem. Awi kena mastu silat meriwang jagat karono sirang tondo kawisi saning bisono. Sono sinabung lang lopes tumasis tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap ting baratio pinulis itong upama panamnis koro karono gitu yang jaman burwo binar ditame laloto manggoto kapasan aring gubito tanpun nenggeng berlambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dematining wayang purwo purwakane gondoni narik runtuting boso dengeng gunung musu roso yang ninaraso yokaraos mulat sari roham roso wani purwing diri roso rumongsung rumangsani lirjal mo ngilu koco jari wewe sernakup cahing cari tolot pejewis gemelar jeneng pakliran yaiku sejati namik sani pagelaran dinggit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudra tinggal woso sari ratri hangi dari bawo nopur watakeng duk sino gilir kemanti teman dati petangan ing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulang tangkar temangkar kaya sinrambun kaya jawa pating kerembia dadu padhange kutu-kutu walang atoko buron wonom yang buron toyo dadu beranaan tanpa wijalan padhang trawangan hari sang iwang rawi ingeng ngarsa merbawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging harane ukur abang merenganga lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sang iwang arko katon semebelak kenan kiring abang esmu jenar kapar balan nari sanggih bang basonto tanun tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ineng biru moyo moyo pucuk ing gunung kena melanggan danu kasir yang baban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tais dangu selain kaulo dasih dan rar sanggup kaya bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan ikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sang iwarko saya dangu saya inggil katos nari jagad pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sinari jagad kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandiri datan ana ing madani kepuming praja ing amarta ya ing endra prasta ya ing batana kawarsa yang cinta kopuro marmo ngepoy garis satu tanantuk kali sewutan jangka petigo krono negara yang ngamarto domati sangking pulau-pulau bebanjaran singa sapan tuyo benawitin ambiyo mbak samudra birang langut kang tanpa pagut
pegating paningal kapanto urut yang Cakrawala mana-mana cangkring wisik sama yang kineping jurang corong kinepung gua serung kinaryo susuing peksilawet yang sarang burung kondongi pasisir antar sasono jembar kepeganing pasir gumlaring garis pinggir tandu hang rembuyung uruyururu karang kitri uruwi-uruwi roning lopo pratodok misubur pasiten mawur satengati nandur tangkar tu mangkar kawur yang tadi gunung-gunung panjangan ngerangsang langit linggak-linggok lampain tu yang mencil saking sendam-sendam mending tirtani ilimi pinoro-poro palimiti nami waduk bentung-bentung kinario hangini sawah yang patah galaning norokismo wakal panglain tetanen basan tan ono kumisa cengkang kang selo satu tinan duran tan tukang merakapi tan jobadari sriha gelaring basa binan yayah rukmi sari kang binanggo pertiwi tato kali rugo pulau wijeng ang rembuyung kegodongani hambiat woi nganti koyo manglung manglung ngobit bitani polo kebendeng polo kesimpar polo kumantung satu tanku jiwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ingon rojo koyo piti ben sang sang rembuko lamun sang aglaring pangonan lamun mansi serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak turut jono cuti samyo sayek seko kapti akaryo luguring nuso bongso tuwi negari ngamarto kono gungimbangin gunung hanggung rinek somreh lestari runtu murun terah tumerah sadyo dadi regregane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalma sampur sambet sing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada ana namung samat sinamatan daya dinayan sawijining jus mapan jati ning disiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging pirasake negari ngamarta nalika suno lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto Toto Turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusring monco projo lah sinten to wau ing ngasta pisaraning adil projo ngamarta marang ngrucapno dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama musmestani jejuluk sanata prabu sri darma kusuma ya prabu yudhistira ya prabu punta dewa ya sang guna talikrama ya sang ajata satru ya sada dwija kangka nalika pakuning jagat ing nganggung jejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubatara yaya sang iwang batara darma ngejawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan kepanggeng nang pasih bareng para wadyabala para kawula miyang para nayaka punggawa mekambir mlebar yayah samudra datan po tepi dewa sangganing para kadang ingkang sampun mangarsa madyaning datulaya katingal ingkang ngagelah bergagah yayah prayut nenggewo nganti kaya lintang bima sekti hanuwatu ing naga menika to warnane kadang to satra nunggul pawenang yang jadi pati kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena ya Wijasena ya Sang Gandha Astratmaja ya Sang Kusuma Dilaga ngagal angger gancang satra gagah pideksa gudhek kewok simbar jaja turta kasunungan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung wilo dadal muka lamun dados beteng tetanggulaning kewa projo ing amarta sumambung pisowanipun wragil Pandhawa satring sawejajar tuwin gumira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandhekane angudanase pengawak menjangan ketawang hanggung cinaket dening Sang Buminata wilo dadal muka lamun tanate pisah kelawan ingkang raka pambayuning Pandhawa ing jawi andher blabar sanggan ingkang sami anggandung sebo jejel riyel rapet pepet pipit
prasasat atau pandengkul datang poselo labet kata morosibo ing alun-alun hamludak gendero rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi monte mongso labu paing megar pindut jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangep yo jati ngarengi mongso ketiga balan diri katingal didem jinem permanem madan ing pasewakan megari ngamarto nadian gegodongan tangan ngubah samirono datal mampah kabar somong suara ning pratunggu menyangrangin miwah pangli ing waranggo nabdi dalem negari ngamarto akaryo asri sendeng madian ing pasewakan negari ngamarto dadak sakleng nanti kawistilan raipun sang begawan durno ing suko limo dadya gurawala ninggalin noto ing ngamarto prabu darmo kusumo tambuh tambuh setaning galing Boyono pari gawe dening Kang Bapa ing Sukolimo keparang rawuh madane negari Ngamarta. Anyarengi bendhimu yang mangungkung. Kanjeng Gusti Sanata Ngamarta harus amedhar pangandikan dadi kok mangono jeling pangandika Sanata Prabu Kuntadewa ingkang dhetering kababaring lisan. Sembah niring mulun kapur pori sang merbeng rat ing om Thank you.
Sretinon ning pase waka maneka warna Teng Udyono Myang Pandra Sarwaroma banyo kang so merat kenaring tejo sisiring tatet pung pung wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas kum
ratune ratu utama. Pati patelinuwe pranayaka tyasrarjo Marto sak isinipun nun mangke bapa penemban sarawujeng andika bapa penembaning saka lima ingkang putra pun punta dewa ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhapada paduka bapa penemban Durna sesembahan kula bapa penembaning saka lima Kuswala sila bertobo soal gimbal sumarante sumarante hawala hawala kula nu ninggih nggih Sampun kula tampi asung pambaganipun anak Prabu Puntadewa dhateng ing Bapa ing Suka Lima karya bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Suka Lima saha. Sawanipun ing Bapa tansah mangya widodane sekala. Mboten manggal setunggal menapa namo keparenga ing Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa konjuk ngersa paduka anak